Gemilang FM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu para sutresna budaya. Sugeng pinanggi malih kalian kula wonten ing Giyaran Arum dalu. Tunggaling adicara ingkang uri-uri budaya Jawi mliginipun tembang-tembang macapat kagiyaraken saben dinten Senin kawiwitan watawis tabuh 8 langkung 3 menit dumugi tabuh sedasa kagiyaraken lumantar Radio Gemilang FM ingkang mapan wonten ing Dalan Pemuda Barat nomor 1 Pucung Rejo Muntilan. Kados padatan para kadang kula tetiga wonten Bapak Sigit, Bapak Haji Sugiono. Sugeng dalu Pak Sigit. Sugeng dalu ugi Pak Jumiran. Nggih. Sugeng dalu para nyarsi ingkang suka wigati tumrap Giyaran dalu menika. Nggih. Sehat ta Pak Sigit nggih? Sehat. Nggih. Sehat waras. Ya sehat ya waras. Pak Haji Sugiono nggih sehat Pak nggih, kados pundi wartosipun? Sehat kalih waras Nggih. tansah ngintil dumateng kula lan keluarga. Mugi handayani lumeber dumateng sagung para pamidanget Radio Gemilang FM wonten ingkang tansah setya tuhu wonten ing dinten Senin malam Selasa nderek nguri-uri budaya Jawi saperangan alit macapat ngoten nggih. Ngeten Macapatan nggih. apa macapat? Macapatan. Nek biasane dikai ani kok etok Mboten tenanan ngeten nggih. nggih nek macapat nggih. Mugi tansah napa nggih dadosaken sukaran ing penggalih panjenengan sedaya. Para pamidanget dalu menika ingkang badhe katuraken mangke macapat menika irah-irahanipun kidungan ngaten. Kasunyatan isinipun menika wonten kidung Sarira Ayu. Lajeng wonten kidung Artati. Lajeng ugi wonten kidung Jatimulya, kidung Marmarti lan sanes-sanesipun ing samangke ingkang badhe pun aturaken kidung Sarira Ayu dene pupuhipun tesih utawi kawiwitan saking pupuh Dandang Gula. Namung saderengipun kawiwitan kidungan kepareng kula aturaken rumiyin kinarya murwakani Sekar Mijil ingkang badhe katur. Drenging nala nyuwun mring Hyang Widi mugi karahayon amrih kasembatan ing setyane nguri-uri kabudayan Jawi macapat puniki bisa rahayu. Inggih karana namung kinarya murwakani kemawon setunggal padha cekap nggih para kadang tumuli kalajengaken upuh Dandang Gula ingkang badhe katuraken dening kadang kula nggih menika Bapak Sigit Widodo.
Dumateng panjenengan para kadang ing samangke monggo saged nyawiji nggih lumantar WA. Panjenengan saged nutul nomoripun 081 578 968 968. Kula sing cedhak wi lali meneh. 081 578 578 968 968. 968 Nggih. kalih Nggih. 968. Lajeng menawi panjenengan samangke badhe mirsani utawi madosi wonten ing streaming menika gemilangfm.id, parandene kanal YouTube-ipun menika Gemilang FM Official. Dipun tenggo nggih para kadang, monggo ing samangke kersa nyawiji lumantar WA, kepara saged nyobi nyekar saking dalem nggih langkung prayogi. Tumuli kalajengaken monggo dandang kulonipun. Kidung sarira ayu. Inggih. Dandang gula. Dandang gula menapa ingkang badhe aturaken? Dandang gula Kidungan. slendro patet songo gitu. Oh nggih. Ana kidung remeksa ing wengi teka ayu luputa ing lara dahna ing bilahi kabeh jenset pandatan purun paneluan tan ana paneluan tenung tan wani miwah panggawe ala gunaning wong luput Agni atemahan tirta maling arda tan ana ngarahing mami tujuh duduk pansirna kandhapen nggih. Nah nggih. Tur kok kados mboten kados padatan anggenipun nyekaraken dandang bulanipun. Kidung kok. Oh kidung nggih. Nggih. Ana kidung rumeksa ing wengi. Nah ngaten. Sageng Pancabaya samya bali sakataing ama amiruda wedi asih pandulune saking braja luput kira-kira panwo kalir saliring wisata sato kurda tutut kayu aeng lemah sangar songing landhak guwaning mong lemah miring pakekiponing merpati
malih nggih. Panggupakaning warasa kaler nadyan arca miang segara alas temahan rahayu kabeh sarwa sarira ayu ing iteran ing rineksen malaikat sakataing rasul pandadya sarira tunggal ati Adam utekku baginda esis pangucapku ya Musa napasku nabi isalinwe nabi Yakub pamijar saning wang Yusuf ing rupaku reke Nabi Dawud suaraku jeng Sulaiman kasekten mami Ibrahim kang anjawa Idris ing rambutku Said Ali kulit wang Abu Bakar getih daging Umar singgih balung baginda
Osman. Sampun sekawan boten nggih. Sekawan nggih. Wiwit padha ingkang sepisan ngantos Nggih. kalih lan 3 sekawan menika kula mirengaken menika menapa nggih. Benten-benten apa? Tembungipun menika kula mboten wonten ingkang drong. Ning mboten sah kuatos. Oh ngaten. Para miyarsi ugi mboten sah kuatos. Nggih. Awit dalu menika sampun kerawuhan Paranpara. Paranpara. Bapak Haji Sugiono. Mila Kinarya narasumber. nggih nyuwun pasurujukanipun panjenengan. Nah inggih. Kados pundi menawi dipun suwunaken Kula kinten murih mboten lajeng namung mandheg utawi kandhek wonten ing raos kepingin mangertos menika prayogi dipun aturaken Bapak Haji lajeng supados dipun wedharaken. ngaten. Monggo Bapak Haji. Winci matur nuwun sanget paringipun wekdal. Nanging wonten ing mriki saderengipun kula ya meri karo panjenengan. Oh ngaten. Nggih, karena sing sok oleh WA kok mung Pak Sigit karo Pak Jumi. Menapa sampun wonten ingkang Lah, paring WA? Klares dalu menika wonten saking Pak Haji Suprayitno Ingkang bidalem wonten Gejagan. jaga. Gejagan nggih. Nggih. Lan ingkang baken menika saking pepunden kula tebih mrika paranipun. Pundi? Saking Sambi rembi. Hyang Antonius Budiarjo. Oh, sambi inggih rembi. Diajo ugi sampun kepareng nyerat lumantar WA nggih. Nggih. Matur nuwun sanget. Nggih, kepareng bilih kula wasaken. Nggih, dipun waosaken Dipun menika. waos menika Saking monggo. Ingkang sepisan kala wau nggih. Nggih nika ingkang nika ket wau mboten. Oh, Selamat malam Gemilang FM. Saya sangat terkesan dengan siaran Mocopat Radio Gemilang di Magelang. matur nuwun. Selain melestarikan budaya adiluhung, juga pilihan materi tembang sangat berbobot, berisi berpendidikan budi luhur. Juga para bapak pengasuh bahasa Jawanya masih murni, pertanda bahwa bapak-bapak ini sangat fasih dalam parama sastra. Saya dari daerah Pakem selalu mengikuti siaran ini. Semoga kebudayaan ini selalu berkembang sesuai dengan zamannya. Matur nuwun. Bapak Antonius Inggih. Budiharjo nggih. Iya. Sedahipun wonten Wonten sambi rembe. sambi rembe. Pakem Nggih, menika. nggih. Pakem. Salam khusus kepada Bapak Haji Sugiono dan kawan-kawan, senantiasa tidak jemu mengasuh acara ini. Matur nuwun. Niki sing oleh salam wong telu nggih. Inggih ngaturaken ageng panuwun nggih panjenenganipun Bapak Antonius Budiarjo ingkang saestu sampun suka kawigatosan langkung-langkung dalu menika pratelanipun kaserat wonten ing HP. Nggih. Menika saking-sakingipun nggih. Nggih. Menika istilah sampun kepareng lenggayang anggenipun dados sesepuh nggih. Pamila tansah nengenaken ing tulodo-tulodo ingkang sae. Nah niki saking Pak Kaji Prayitno namung takon pripun para kadang pengisi acara ya nggih sami sehat sedaya to. Awit saking panjunganipun Mas Kaji Prayitno awak dhewe tetelu ki diparingi sehat. Nggih. Sehat bagas waras. Bagas waras. Nggih. Ya sehat jasmani, ya sehat Rohani. rohani. Jiwa lan raga. Perkara dompet mboten kula rembak. Niku- Apa niku. sehat. Inggih. Monggo Bapak Haji. Kepareng kula ing mriki mboten kita nggih sak gaduk-gaduke. Nah niku ya tak matur
niki leres wonten ing buku tembang kidungan menika estunipun apa nggih wiwit jaman riyin menika sampun wonten kidung niku istilahnya menika kidung donga nggih. Awakipun piyambak murih rahayoning sedya menika menawi tiyang sepuh jaman rumiyin menika datan kendhat tansah kebak ing prihatin. Liripun ngeten, sadurunge mapan sare menika biasanipun bapak menika mesti medal wonten ing Jawi. Biasanipun sampun meh lingsir wengi. Nika ngangklangi griyanipun kanthi kebak ing pandonga muga-muga tinebihna saka gura godha panelukan lan sanasanipun ingkang wujudipun badhe damel sengsaraning bali wisma. Pramila wonten ing mriki menika tiyang sepuh tinangkung bapak menika sanget prihatosipun mbok bilih putra-putra sampun sare menika tansah ngangklang nek cara wong biyen niki kula ya nate disuruhi kalih bapak kula omahmu ki ubeng ana pendak bengi. Pripun Pak Lire ngubengi nek iso nganu tolak arah jam. Kok tolak arah jam pripun? Kuwalikane jarum jam ngoten. Nggih. Ayo ndonga sak iso-iso. Yen ngaten kula mireng ingkang padha sepisan kala wau ana kidung rumeksa ing wengi. Menika ingkang dipun kersakaken kados ingkang pun ngendikaken Bapak Haji menika. Mbok pilih ngaten nggih. Wonten ing Jawi menika awakipun dimal tansah kidunge ning kidung donga mboten kaya ngeten iki nggih. Nyuwun bagas waras, nyuwun keselamatan. Wah menapa malih Bapak Haji menawi anggenipun ndedonga menika kalian ngubengi dalemipun menapa malih anggenipun ngubengi menika setunggal dalu lajeng boten badhe wonten pandung wonten. Menika namung nganu kok nggih. Sarana kemawon mboten anu namung setunggal mideran ngaten nggih. Biasanipun kula ingkang kula lampahi riyin nggih manut ngendikane Bapak ya paling ora ping 3. Wih lah ping 7. Ping 7 omahe cilik ya cepet banget. Nek daleme nggone Pak Jumiran nampa liwat buri rawani wong buri kaleh. Malah menawi ingkang kiwa tengen menika sampun boten saged dipun liwati karena sampun tepung kaliyan kritik sanipun tiyangganipun. Menika gambaranipun ngoten. Menika nebihaken saking Durjana. Durjana ingkang awujud manungsa luki nebihaken saking Durjana ingkang wujud doa utawi nek cara wong biyen iki ana ngarane apa? Teluh santet dadampengen niku nggih. Lah menika biasanipun menawi dipun angklangi dalemenipun niku sok ora sida mlebu, ora sida ngoten nggih. Mila saben menapa ke kapercayan. Kapitadosan. Kasinungan cara lan Nggih. adat ingkang Benten-benten lan kiambak-kiambak. Inggih menika donganipun menika manut ageman kapitadosan suwan-suwan. Kadidene perkawis ngubengi omah. Menika wonten ingkang ngubengi kanthi cara mlaku. Ngoten ta? Ning wonten ingkang kanthi cara ngubengi begogok teng wiwit saking pojok kilen. Nah, lajeng sesuk begogok malih teng jejare sak gogokan. Sak gogokan ngantos dumugi mbok menawi ping 30 apa ping 40 sekemput. Karena nggih wonten tegesipun pangertosan ngubengi omah kanthi cara caranipun pribadi nggih, caranipun kapitadosan sowan-sowan. Tegese sak gogokan menika ingkang kagungan dalem menika asung pandonga. Nggih. Lumantar kapercayanipun piyambak ngantos rampung ngantos amin. Terus mlebet griya. Sesuk
ndonga meneh ning panggonan jejere ingkang wingi. Ngaten urut ngantos Tepung. tepung. Nggih, Menika nggih cara wonten. gampilipun dipun purwakani saking kiblat papat. Nggih. Gampilipun ngoten ning paling boten ya dipurwakani wiwit awake dhewe jumanggah ana ing plataran manut arah nek bapak kula nganu tolake saka arah Jarum. Ngaten. Ning kadosipun wonten WA malih mlebet. Monggo Saged Dipun waos, monggo dipun waos. Oh ngeten. Nggih. Inggih para kadang menika wonten WA ingkang sampun kepareng mlebet, namung mlebet wonten ing nomoripun Bapak Sigit nggih kula waosaken. Sugeng dalu Bapak Sigit. Wah, menika. Saking kula Kusirandong. Pak Darso mesti Wonten Bonjitan Sukorejo. nggih bener. Kagem sedaya kru Gemilang FM. Mugi-mugi sedaya sehat. Mugi-mugi kathah penggemaripun. Amargi pitutur macapat menika sae sanget. Amin. Bapak Sigit lan kula badhe kintun kagem Pak Gunawan pangkas rambut wonten ing pojok senden menika. Sugeng dalu Pak Gunawan. Nah menika pikantuk kintunan salam nggih saking Bapak Darsum menika. Wonten ing senden lajeng Sukorejo. Senden Sukorejo ta menika. Nggih. Sugeng dalu lan sugeng aso kagem Pak Maryudi. Mbah Rohman juraganipun kelinci. Weh lah Kelinci nawa kelici nggih. kelinci. Kelici. Kelici. Sugeng dalu lan usahanipun lancar wonten ing Nggih. wonten Sekaran. Oh Sekaran menika kagem Pak Muhbadi wonten Kerantunan. Pak Parman wonten Tampingan. Lajeng sinten malih menika kok Nggih menika wong dadak biarpet menika lak ya. Biarpet. Pak Parman nggih wonten ing Tampingan Candi Mulya lan kagem Pak Mandiono wonten Sukorini. Sugeng dalu lan sugeng mirengaken sinambi ngunjuk kopi kalian guringan telo. Wah, ngaturaken ageng panuwun nggih dhateng Bapak Darsum. Menika kok wonten nambah. Oh nggih. Mengko garek Menika. nganu menika nambah Nambah kintun Bapak Pomo wonten ing perumahan Gading. Gading Mas to menika. gading mas. Ning Dusun Oh Dawung. ndawung nggih. Sugeng dalu lan sugeng mirengaken. Matur nuwun Pak Darsum. Wah, iki jan lengganan. Anggenipun nyerat menika ngantos kathah sanget lho menika. Saking Nggih. tresnane karo dalu sacahe. Ngaten. Ini ya tresna karo mitra kadangipun. Nggih. Dipun lajengaken Pak Bapak Giana nggih. Pinjih menika estunipun awakipun piyambak menika wonten ing mriki saben jumanggah klilingi omah nika kanthi doa nggih. Doanipun menika saged kinarya tolak balak sakiring durgama saged lepas parane nggih. Kanthi menika wonten ing mriki ugi sageta dirgama wau wangsul piyambak-piyambak boten sah nganggo diketak cara gampang gitu. Durgama menika Durgama niku ya rusuh nggih durgama nggih. Kok sing nganggo dur kok mesti elek nggih. Wah nggih menika caritane can ngoten. Ceritane Ki Dalang niku nek wayang niku sing nganggo dur ki jenengane sifate wis ala kabeh. Allah. Durgama, Durgama. Durna. Durna niku kan senengane adu-adu gitu. Duryodana ngarah patine sedulure. Ning menawi ngarepe ana wonten sandangane meneh wis benten malih nggih. Malah iso sae nggih. Upaminipun menapa?
Gus Dur. Lah mboten dur ning Gus Dur. Nah, menika udah. Gus Benten Dur malih nggih. Menika kepanggilan mesti Dur Rahman. Nggih. Nggih, mboten Dur Yudono, mboten Dur Sasana nggih. Durmagati. Durmagati nggih. Menika mesti Dur Rahman. Terus sing lantur ki. Lajeng wonten ing sepuh-sepuh ki mriki kelingane do ndelok wayang kok. awakipun piyambak menika Senjeng Sunan Kalijaga anggenipun dedonga menika dipun napa nggih pintakaken utawi dipun emba sageta awakipun piyambak menika kados para nabi ingkang dipun sebat ing mriki wau nggih. Misale kebagusane kaya Nabi Yusuf, kasektene kaya Nabi Sulaiman. Lek andum seneng apa nggih kebaing rasa tresna asih kaya Kanjeng Nabi Ibrahim. Oh, ngoten kok. Tegesipun menika kados dene pangarep-arep. Pangarep-arep Ngaten to. nggih. Lajeng lek ngembak iki kok ya ning anu panyuwune kok kaya nganu nggih. Kabeh sing disarira karo utusaning Allah gitu. Ngoten nggih. Gek rambute mawon Kados sinten menika kala wau dipun Idris cariosaken. Itu napa sinten niku? Oh, Idris. Nggih. Anggenipun ngandan-ngandan. Nggih, kepara menawi dipun apa pagas menika mboten mempan. Menawi mboten pikantuk palilahipun. Ngaten. Nggih. Nggih, menika astunipun donga ingkang sae nggih. Donga ingkang murakabi awakipun piyambak menika ugi dipun keparengaken. Nggih. Dipun keparengaken Mas Sigit ya Allah, aku tak nganu kaya Kanjeng Nabi Yusuf bagus ben ngungguli ben bojoku saya tresnane. Kanjeng saged kemawon. Nggih niku. Nek Mas Armanono jelas wong jeh muda ya ta urung jengkerut urung ompong iki sahabat gitu. Wis kaya Pak Jumiran Pak Sigit kados kula ayo nek kon guyu lata-lata wis ora wani. Nek guyu menika semu mingkem. Semu mingkem. Ning ya ora mesem lho niku. Lek guyu mumpet. Ngampet ben ora ketok le ompong. Menawi dipun jamu kalian sederek menika anginipun badhe muluk menika ya rada ndingkluk Pak ora wani. Nggih. Kados niku napase kaya Kanjeng Nabi Isa rinuwe napa arum. Nggih. Arum napase kok arum ya. Arum ora krenggosan. Ora krenggosan Ajeg tumata. Nggih. Nggih. Kanjeng Nabi Yakub menika ya klebet kebijaksanaanipun. Kanjeng Yusuf Kawicaksananipun. Ngaten nggih. Rupaku ben bagus kaya kan Ibrahim nancek to menika. Sungsum. Nah, sungsum niku napa? Sungsum ki kadidene menapa nggih? Bahan-bahan ingkang dumunung wonten ing saklebeting balung. Nah, nek kaya jenengan kalih kula menika biasane nggih to. Nek dahar ulam ayam mesti melenggon pupu mergane ngepuki balunge ana sumsum. Yen ngaten kok dahar ayamipun mangke pun terasaken karena kula malah kok dadi kepengin. Prayoginipun kasigek rumiyin. Prayogi Priwara rumiyin ingkang badhe Warnanya iklan nggih. Para kadang tetep nyawiji wonten ing Gemilang FM nggih, mangke sasampunipun Priwara Harum Dalu tumuli nyawiji dhateng panjenengan sedaya malih. Sumangga. Main yuk. Bosen kali ke mall terus. Halo Din, kesambet apa nih? Tiba-tiba ngajakin main. Emang mau kapan? Iya, pekan depan kali ya. Gimana? Ada sih. Kemarin gue baru aja dikasih rekomendasi sama sepupu gue. Tuh kan bener. Di mana? Biar gue surfing di Google. Buka aja dulu deh. Hah? Di jelajahmagelang.go.id. Apaan tuh?
Lo suruh gue jadi Dora? Gak gitu maksudnya. Ih, udah deh. Buka aja dulu. Udah ya. Riz, kok dimatiin sih? Jelajah Magelang merupakan sebuah platform yang dibuat oleh Diskominfo Kabupaten Magelang, digunakan untuk mengetahui berbagai informasi daya tarik wisata Magelang. Mulai dari wisata alam, air terjun, kolam renang, wisata religi, wisata candi, wisata pendidikan, wisata pasar tradisional, balkondes, wisata pemancingan, dan UMKM di Kabupaten Magelang. Dalam satu platform, kita dapat mengetahui banyak informasi sudah terangkum menjadi satu. Pencarian informasi akan menjadi efektif dan efisien. Bisa di-download melalui Play Store atau bisa melalui website di jelajah.magelangcup.go.id. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh 96.8 FM, LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik, dan Informasi. Ngelaras ya, Mam. Anak masih kecil udah dipegangi handphone loh. Aduh, Mams, kalau nggak dikasih handphone, mana bisa kerjaan beres. Sibuk sih boleh, Mams. Tapi ingat, penggunaan gadget berlebih, utamanya pada anak usia dini, punya dampak yang buruk. Anak bisa tumbuh jadi pribadi yang tertutup, gangguan tidur, hingga tumbuh kembang anak bisa terganggu. Lebih asik main handphone dan gak mau makan. Belum lagi, ada dampak berbahaya buat mata anak. Saat remaja, bahaya penggunaan gadget berlebih juga masih ada. Mulai cyberbullying, pelaku kekerasan, sampai pudarnya kreativitas anak karena anak jadi mageran. Solusinya, batasi pemakaian gadget pada anak. Awasi ketika mereka sedang mengakses handphone hingga perbanyak quality time antara orang tua dan anak. Ya udah, tak ambil handphoneku. Tapi aku teteringin bentar ya, Mams. Mau check out belanjaan nih. Tadi si kecil YouTubeannya mode offline. Ah elah. Iklan layanan masyarakat ini disampaikan oleh Dinas Komunikasi dan Informatika Kabupaten Magelang. Lagi ngapain sih? Serius banget. Ini loh, ada lowongan pekerjaan ke luar negeri, syaratnya tuh gampang banget. Tahu nggak gajinya? Sampai 30 juta loh. Tapi kok nama perusahaannya kayak aneh ya? Aku cari informasinya juga nggak ada tuh. Waduh, hati-hati tuh. Jangan-jangan modus tindak pidana perdagangan orang. Hah? Perdagangan orang? Iya, tindak pidana perdagangan orang atau TPPO adalah tindakan perekrutan dengan ancaman dan kekerasan dengan tujuan eksploitasi yang melanggar hak asasi manusia. Modus yang digunakan juga beragam loh, mulai dari penipuan online, iming-iming gaji tinggi, tawaran beasiswa, sampai modus pernikahan. Waduh, bahaya banget ya. Nah, tapi ada beberapa tips nih yang bisa dilakukan untuk terhindar dari TPPO. Yang pertama, mencurigai lowongan kerja yang disebarkan akun pribadi. Terus yang kedua, kamu bisa tuh mengecek legalitas dan alamat perusahaan yang membuka lowongan kerja. Terus yang ketiga, mewaspadai iming-iming gaji tinggi dengan syarat mudah. Yang keempat, mempelajari hak dan kewajiban pekerja sebelum memutuskan mencari kerja di luar negeri. Nah, yang terakhir nih, kamu jangan takut buat lapor kepada pihak berwajib jika mencurigai adanya tindak yang mengarah pada perdagangan orang. Yuk bersama, kita awasi dan cegah tindak pidana perdagangan orang di sekitar kita. Pesan ini disampaikan oleh pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Selamat nomor PIN Anda beruntung. Segera lengkapi data diri Anda, klik link berikut. Abaikan jika Anda mendapatkan pesan semacam itu. Internet memudahkan kita mengetahui dan mendapatkan banyak hal, dari hiburan, informasi, hingga segala aktivitas yang menunjang gaya hidup. Tapi, kemudahan itu justru membawa celah untuk tindak kejahatan. Untuk menjaga data pribadi agar aman, hindari tautan atau situs yang mencurigakan. Cek kredibilitas website. Jangan membagikan foto KTP Anda ke pihak yang tidak bertanggung jawab. Hindari mengumbar data pribadi Anda ke media sosial. Biasakan untuk membaca syarat dan ketentuan dari setiap aplikasi yang digunakan. Serta buat password yang kuat dan unik. Pastikan untuk selalu menjaga kerahasiaan data pribadi Anda, karena kebocoran data pribadi berpotensi digunakan untuk tindak kejahatan, terutama perbankan.
cermat, kritis, dan lindungi data pribadi Anda. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh Dinas Komunikasi dan Informatika Kabupaten Magelang. Duh, piye iki? Lu, ora ono abang ora ono ijo kok gembeng sampean. Nopo, Bu? Nopo? Cerita sama Bapak. Iki lho, Pak. Ibu dapat surat somasi. Loh, kok iso toh, Bu? Ibu dilaporkan pihak berwajib karena mencemarkan nama baik di medsos. Piye iki, Pak? Iyalah, Bu. Lain kali bijaklah dalam bermedsos. Nek koyo ngene iki, keluarga juga toh yang susah. Media sosial adalah sebutan media online di mana para penggunanya bisa dengan mudah berpartisipasi atau berbagi dan menciptakan konten isi. Media sosial sendiri merupakan media online yang memberikan kemudahan bagi para penggunanya untuk melakukan interaksi sosial secara online. Masyarakat dapat berkomunikasi dan berbagi momen. Namun, dari berbagai kemudahan tersebut, tentunya juga harus diiringi dengan tetap bijak menggunakan media sosial. Karena medsosmu, harimaumu. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh 96.8 FM LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi. Gemilang Kula. Inggih ngaturaken ageng panuwun nggih dhateng para kadang pamidangan ingkang dalu menika saestu sampun kepareng nyawiji. Langkung-langkung para kadang ingkang dalu menika ugi sampun ngintonaken WA-nipun lumantar 081578968968. Dalu menika ugi wonten ingkang sampun mlebet malih menawi Bapak Sigit. Oh, nggih. Saking sinten nggih? Lawasaken rumiyin nggih. Nggih. Sugeng dalu kuro arum dalu wela menika. Kula Senin wingi nembe RT-nan. Oh, kempalan RT menika. Mila kula absen. Bapak Sigit nebak yen ra nyetel Gemilang menika. Iya tebakane kok ya bener nggih menika. Bapak Sigit kalau wingi nebak yen ra nyetel Gemilang FM. Leres sanget Pak Sigit ngaten ngendikanipun. Wangsul RT-nan sampun jam 12. Matur nuwun sampun dipun sekaraken sekar mijilipun. Dalu menika kintun salam katur para kadang sutresna budaya maca pat arum dalu lumantar Radio Gemilang FM. Sugeng dalu sugeng midhangetaken ngantos paripurna. Menika saking Bapak Mujiarto wonten ing Klodran. Matur nuwun Pak Mujiarto. Wah, iki jan lenggatan. Nggih. Ketoke wonten malih nggih. Oh, inggih menika wonten ingkang mlebet malih nggih kula wasaken. Sugeng dalu katur panjenenganipun Bapak Haji Sugiono, Bapak Jumiran lan Bapak Sigit. Inggih. Lan sedaya kemawon pandemen sekar maca pat arum dalu. Sugeng midhangetaken saking Pak Sukarjan wonten ing Cabian Srumbung. Nggih, matur nuwun Pak Sukarjan. Nggih, mugi arum dalu saged dados panglipur. Matur nuwun ngaten maturipun. Lajeng ugi wonten ingkang sampun kepareng nyawiji malih menika menika kadang kula ingkang wonten ing luar. Oh, Pak Toyo. Sugeng dalu. Nah, menika Pak Toyo mriyan luar nderek midhangetaken ngaturaken sugeng dalu katur sedaya nggih. Matur nuwun nggih Pak Toyo ingkang saestu sampun suka kawigatosan dhateng arum dalu mriyan nggih. Mriyan nggih wonten ing mriyan luar.
Mugi-mugi panjenengan sedaya ingkang saestu sampun kepareng ngintunaken WA-nipun menika tansah nyawiji saben-saben giaran arum dalu. Kawilujengan kabagas warasan saha kabagyan mugi tansah kajiwa kasarira panjenengan sedaya lan kulawarga panjenengan. Matur nuwun pisan malih, mbok pilih dipun terasaken kintun-kintun bapa sikit langkung-langkung ingkang ugi dipun antu-antu WA-nipun menika Mas Farudin wonten ing Sedayu. Sugeng dalu Mas Din. Mugi-mugi dalu menika ugi sampun nyerat saja emeng le urung dikirim ngaten. Sajake karo nyambi ngawasi tukang sajake. Tukangipun nglembur sajake. Oh ngaten. Nembe anu. Nembe napa nggih? Nggih. Ugi bangun apa niku? Garasi. Oh tak kira nek bangun terus. Bangun garasi. Ugi katerasaken dhateng kadang kula ingkang wonten ing Pandian menika Pandian Banyu Biru menika Pak Man wonten ing Depok Wates menika ugi Pak Mitra Maryati Pak Tisariah wonten ing Wates ugi sugeng dalu sedaya kemawon sugeng midhangetaken giaran arum dalu. Bapak Supardan wonten ing dukun nggih sugeng dalu sampun sawetawis wekdal boten pinanggih mugi-mugi tansah kaparingan kesehatan nggih Bapak Supardan lajeng wonten Bapak Beni Taryono Bapak Umar Soleh menika nggih para Dwija Permadani Dwija Permadani Bapak Triyono wonten ing Sewukan lajeng ugi panjenenganipun Bapak Haji Parwito nggih wonten ing Kali Bening mugi-mugi dalu menika ugi midhangetaken giaran arum dalu. Monggo Bapak Sigit dipun terasaken. Salajengipun katur Mbak Yu Wahyu. Nggih. Kawi Mbak Yu Wahyu Neni. Wahyu Sinden. Nggih. Oh wonten ing Tirtosari. Tirtosari. Kalian Mas Purwanto. Nggih. Tirtosari pundi niku? Sawangan. Ngaturaken sugeng dalu, sugeng siap-siap sesuk arep dadi juri maca pat tingkat kabupaten. Ngaten. Nggih. Salajengipun Pak iki sisan Tirtosari mudhun Bulu Mas Triyono, Mbak Haryani saha Mas To wonten ing Prapatan Bulu. Niku pun caket kalian Gading lho menika. Gading Sari menika. Oh, karo Pak Pak Mbak Yu Eni Jatmiko. Nggih, kalian garwa nggih wonten ing Gading. Kalian Mas Kokok. Mas Kokok menika Jatmiko. Oh, nggih. Dangu nggih mboten ngintunaken WA-nipun. Tak arep WA-ne iki Mbak Yu Eni. Bapak Parianto saha Mbak Yu Yati wonten ing Permitan ngaturaken sugeng dalu sugeng midhangetaken lajeng Mbak Yu Tuti Mbak Yu Tuti wonten ing Perum Tuk Songo Cacaban. Nggih, Magelang nggih menika. Magelang kita. Nggih, Mbak Yu Titik ora Tutik. Nggih. Wonten kita wonten Perumahan Tuk Songo Magelang ngaturaken sugeng dalu. Ugi tesih wonten ing Magelang menika sak kidul pasar Gotong Royong. Menika Kang Mas kula Mas Muhadi. Nggih. Tokohe masyarakat Tidar Warung. Oh, nggih. Sugeng midhangetaken Bapak Kasdo wonten ing Duka, Bapak Kamto wonten ing Ngrata, Pak Utuh saha Bu Nani wonten ing Ngrata, kanca-kanca klodran, Pak Rehadi, Pak Bambang, Pak Sugeng, Pak Yusuf, Pak Mantep iki bakule degan putih. Oh. Samar nek kepleset degan kambil ijo. Wong dikon goleke kambil ijo langsung ora ono. Bapak Mujiarto saha Pak Jumino ingkang sampun kondur saking Halmahera Utara. Wih, tebih nggih. Oleh-olehe Pak Jumino wah ya dingengei kok. Bapak Wido wonten ing Tinggal Kulon saha Pak Nogareng
ugi tinggal Gilen ngaturaken. Kalau wau ngendikaken Pak Sugeng menika ugi Pak Sugeng wonten ing Pasuruan. Oh, Pak Sugeng wonten ing Pasuruan. Mas Guru. Mas Guru. Pak Bambang saha Bu Endang menika sisan gawe ngaturaken Sugeng midhangetaken. Kanca-kanca pengrawit mbok bilih wonten ing Pandhian nggih. Suka pengrawit Pandhian Cakra Laras. Nggih, ingkang dipun suwi dening Mas Aji saha Mas Eko Sunyata dalange. Juragane Girong. Juragane Girong Pak Ramejo. Sugeng dalu. Lasmipun Bapak Kiai. Niki mah sing pepundhen digarekke Mas Sigit ki. Aku ya meri. Ingkang Mbah Tik. Kok Mbah Tik. Yang kong Antonius Budiarjo niku mau ya mengke maca matur nuwun maca WA. Nggih, dikirimi karo matur nuwun. Matur nuwun kawit gatosanipun Yangkung mugi-mugi kula tetiga tansah napa nggih pinaringan kesehatan kapakas warasan. Lenggah wonten sambi rembe saged napa nggih ngurui budaya ingkang adiluhung menika nggih. Nyuwun tambah doa restunipun Yangkung mugi tansah napa nggih saged nglestantunaken budaya Majapat menika. Lajeng niki wingi kula ketemu niku ya ditagih. Sinten menika? Ke wingi kok kula ora disebut kula prei. Sinten menika? Pak Irsad wonten ing Kedung Kayang niku petuk kula mesti sok nganu sok nyaruhe. Kula kok pun suwi mboten dicelukke. Pak Irsad niku sama wiwit tasih Yang Wita menika aktif nggih. Niteni ngantos wah nggih kula pun bisa bedak-bedake nggih. Matur nuwun jenengan berarti napa nggih tansah ngatosaken kejawi Pak Rismi, Pak Nur Syahid lan Mudo Budaya warga Kedung Kayang moga tansah guyub rukunipun dipun jagi nggih. Mulih saestu nyentosani. Lajeng mangidul kagem Mbah Kakung Mbah Putri ingkang pidalem wonten saka setunggal Majengitan. Majengilan nggih. Nggih. Wingi ken batik nggih. Nggih, wingi ken jadilan kok Pak Jumiran ro aku ora sida dundang iki. Mare Pak Jumiran rasonen bagi kandang kula niki nggih. Nggih. Lajeng mengidul nyabrang praga Pak Zamsi sekalian kalih Bu Pak Haji Purwanto kalih Bu Mahroji sekalian nggih garwanipun kan Bu Mahroji garwane Pak Pur. Mbah Yoga Atmaja kalian Pak Ruwiyanto, Pak Subari lan sedaya warga Sambeng sakbala Kuswanun wiwit RT RW kados nggih lurahe sugeng dalu segang midhangetaken Majapat lumantar 96,8 Gemilang FM LPPR. Kok jedhunge pun terasaken sekaripun kemawon Bapak Sigit. Panjenengan bari nikar? Panjenengan rumiyin mangke kula kantun-kantun kemawon. Sungsumku Fatimah kang linuwe Aminah kang bajuning angga Ayub minangka ususe saking wulu tuwa ing sarira tunggal lan nabi
cahyaku ya Muhammad, panduluku Rasul. Pinayungan Adam Sara sampun jangkep lho. Nggih. Sampun jangkep sakataing nabi wali dadya sarira tunggal. Wiji sawiji mulane dadi pencar dumadi isining jagat kasamadan dening date singa maca yang ngrungu kang anurat tuwin nimpeni dadya ayuning jasad kinarya sembur sira wacana ing toya kinarya dos rara tuwa aglis lagi wong edan dadi waras. Mireng kaya ana wong edan. Nggih. Ayo menika paminta kok. Pinten padha menika? Kalih. Tunggal malih napa nggih? Nggih. Lamun arsa tulus nandur pari puasa sewengi sedina idrono galengane wacanen kidung iku datan ana omokan prapti lamun sira aprang wateken ing sekol antu tigang puluhan kang amangan rineksa dening Hyang Widi rahayu ing
pepujan. Karang guru tembang Sampun, Jawa pinten boten. ale gawe gegel gawe Ayo dimiring. Kaya miring-miring barang. nek rada miring ki pertandane sareng jaluk digangkon Nggih. ngerti ngono. Kaya le methek kaya jeplek. Para sutresna budaya kepareng kula ugi sabiyantu nggih karana Bapa Sigit kala wau sampun pinten menika sampun 7 pada kula nerasaken mangke ya sak olehe padha ngaten nggih mawon nggih Bapa Sigit. Lamun ora bisa maca kaki sinimpen kinarya ajimat teguh ayu panamune yen pinekta anglura mungsuh ira tatan utani luput sanjata iku sawahipun sabarang pakaryanira panrinaksa dening yang kang maha suci sakarsane te nekan kok mboten sekeca nggih swantenipun lamun ana wong kabanda kaki rut rayang miangkat dendra lan kaputan utang miwah wong lara rae
tengah telu pengselawe wangene singgih luar ingkang pinanda kang tinandha wurung sadosane ing ngapura ingkang utan sinauran ing yang witi kang agreng dadi waras. Kula telasaken nggih bapa sikit kantun setunggal foto ya senajan rada sember-sember ora karuan. Sekeca. Karena dayanipun tiyang ingkang sawetawis sampun sepuh loyo sing sapa rae harsa nglakoni mutiha lawan ana menika lawan ana lawan ana nggih mutiha lawan ana patang puluh dina wae lan tangi wektu subuh miwah sabar syukuran ati insyaallah tekan sakarsane reku tumrah sana rakyatira saking sabawaning saking sawan
tebing ngelmu pangiket mami tu aneng kali Joko. Para kadang mila sawetawis saking kula maos radi kathah ingkang napa kecelitut mila anggenipun nyerat menika tasih mawi ejaan kina nggih. Tuladanipun upami suci menika mboten SU lajeng C kalian I namung suci wonten ing mriki anggenipun nyerat menika S U T J lajeng I. Ya menika suci. Lajeng menika wonten ingkang pakaryanira menika wonten ing mriki anggenipun nyerat pakarjanira. Dados menika J jaman rumiyin menika dipun waos Y ngaten. Jaman rumiyin sampun wonten TJ. Nggih. Dados C menika C. Menika Kali Jaga menika anggenipun nyerat KALI rateng DJA GA. Dados Kali Jaga menika wonten D nipun. Ora kok TJ njut madu TJ mboten nggih. Pancen kuwi ejaan lama menika. Ejaan Suwandi. Seratan zaman rumiyin menika para kadang mbok pilih samentawis menika menawi jejaka menika DJE DJA jejaka menawi mekaten nggih Mas Kaji Sugiono nggih pripun menika ingkang sampun dipun waos menika awujud kekidungan ingkang kebak ing paminta nggih saking leres menika nggih manah menika supados dipun paringi keselamatan nggih. Ingkang sepisan kula aturaken menika kidung rumeksa ing wengi nggih menika wau ngubengi omah. Lajeng pamintanipun nek iso awake dhewe iki apa sakranruning badan iki ana sing kesampiran watak utawi nggih watak wantunipun para ulama, para nabi kala riyen nggih menika ngantos dipun sungsume mawon sinten wau niku Fatimah. Nggih. Nggih menika mergi napa nggih sungsum menika kan yo anu minangka awak-awak sing istilahé keapiane kesabarane nggih. Lajeng sinten malih menika lajeng wonten niku menawi sampun keturutan salah setunggalipun menika Kanjeng Sunan Kalijaga ugi ndhawuhaken sok sapa wonge sing duwe kekarepan wiwit nyuwun slamet nyuwun panenane direksa niku kalawa dipun dhawuhaken mbok bilih saben tengah wengi menika kasuwun wungu nggih. Wungu menawi para muslim menika nindakaken napa salat tahajud nggih Pak Jumian nggih. Wonten mriki mbok bilih jumbuh kalian ingkang padha pitu menika badhe langkung cetha upami kula waosaken nggih Bapak Haji. Nggih. Lamun arsa tulus nandur pari. Dados menika nek arep kepengin le nandur pari ki iso tulus tegesipun yen tulus menika ya dadi ngaten janji Bapak Sikit nggih. Menika kula le matur dherek niku ya. Poso sedina lan sewengi. Nah, menika. Sewengi sedina napa sedina sewengi? Nggih, sewengi sedina nggih. Niku istilahipun nek poso sedina sewengi niku poso ngebleng. Nggih, lajeng menika idrana galengane. Nah, menika dipun ideri galenganipun. Lajeng wacanen kidung iku. Nah, kidung ingkang kala wau lajeng datan ana ama kang prapti. Menika saged nolak nggih, nolak ama. Lamun sira aprang wateken ing sekul antuka 30-an kang amangan rineksa dening Hyang Widi
Widi rahayu ing payudan. Wah, terus menika nyuwun keselamatan, selamat tumrap jiwane. Nggih. Dadi asipat kajiwan ya selamat tumrap ragane, wadak nggih. Nggih. Lajeng selamat keluargane. Ngeten. Nggih. Lajeng wonten selamat pangupa bogane. Gitu. Pangupa boga menika dipun gambaraken lamun sira arsa nandur pari. Zaman semono lho boga ki ya pari nek. Pangan. Saiki lak boga ya bebakulan, ya perdagangan, ya maklaran. Wonten ing buku kidungan menika pupuh dandang kula menika dumadi utawi sinerat wonten sedasa pada. Ha menawi dipun onceki setunggal pada kemawon mbok bilih lajeng mboten badhe rampung setunggal pepanggihan ngaten menika Bapak sikit. Kalau wonten menawi slamet nek ditagih utange. Menawi anggenipun ngoncek-oncek kula lan panjenengan menika mila nguwaosi tembung-tembungipun. Namung karana panjenengan lan kula menika nggih nglenggono kemawon mila mboten gadhahi kesagetan ingkang linangkung babagan sastra Jawi ingkang sawetawis Jawi kina menika lajeng nggih namung sak kamat-kamat sak dumuginipun. Menika blak-blakan kemawon Mas Miran kados kula pribadi menika menawi kula pun mireng menika mung kula cikuk jalan intine mawon mboten kula terangke apa perlarik ngoten ae atur jenengan pisan bahasane ya kasing ngerti. Nggih. Ping pindhone ke wektune ya kedawan nggih. Nggih. Wonten ing mriki sing dipun kajenengan intisarinya saja. Ngaten. Ning ya leres kok wong ki nek nandur pari. Nggih. Kuwi arepa umpamane urung kekidungan ming teka ngideri galengane terus angger bengi. Kuwi tikus-tikus ya wedi kok ora sida nyerang kok. Mboten nggih. Emprit-emprit nggih wedi. Apa meneh nek dikandhani donga. Yen ngaten menika saged dados menapa nggih setunggaling pangertosan tumrap kula lan panjenengan langkung-langkung para kadang pamidanget ingkang kala wau sampun nyawiji kepara sampun ngintunaken wi'anipun kados dene Bapak Sukarjan, Pak Toyo nggih wonten ing luar menika. Pak Antonius Budiarjo. Bapak Antonius Budiarjo. Kula nampi sekedhik menika. Mugi-mugi anggenipun donga menika mboten kedah mawi basa Arab. Prayoginipun anggenipun ngaturaken donganipun binjang Senen. Diteruske. Karena mira wekdalipun sampun telas baji. Nyuwun pangapunten nggih. Para kadang sawetawis mekaten nggih arum dalu ing wekdal menika saestu nglenggono kathah kekiranganipun kula tetiga mugi saestu panjenengan kersa paring lumunturing sing aksama. Kula saestu budidaya saged damel suka rena gumbira ing penggalih panjenengan. Namung budidayaning kula tetiga nggih namung saged kados mekaten lan semanten kanthi menika nyuwun pamit mugi-mugi tansah kaparingan kasehatan saged pinanggih malih binjang giaran candhaipun. Ngaten nggih? Ngaten. Kapungkasan kanthi sekar pangkur. Prakadang lan prasotrasna winatesing wekdal maca pat nanggih pinupos kya nyuwun mungkur nglanggono gunging lepat wicara basa sastra lan unggah-ungguh nyuwun gunging pangaksama entuk wilasaning Gusti. Cekap semanten para tresna budaya giaran arum dalu ing wekdal menika kula tetiga ingkang ngayahi karya minta pamit
Antung Basuki mugi rahayu ingkang sami pinanggih widodo nir ing sambikala ing pangajab budaya Jawa muga-muga bisa tansah lana kepara bisa saya ngrembaka macapat bisa tansah ngawiyat nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.